Kan kowe saiki sowan ning Bajiun kene. Ngono anane aku nimbali kowe kuwi, aku pancen butuh kowe, Jagaraga. Matur sewu sembah nuwun. Rening kanan Kadipaten Bajiun. Saiki lagi ayun-ayunan perang musuh Mataram. Nggih. Lah iki aku butuh wong sing kaya kowe kuwi tak nggo kekuatan. Kowe bakal tak dadekake senopati ngadepi wong-wong ing Mataram. Kepiye? Pak, gek daturke le kula njaluk rabi. Iya, sabar sawetara to ya. Kanjeng, sagah dereng namung boten wani matur wonten sa panjenengan. Lho kok ngono? Cethanipun ngaten Kanjeng. Iya. Kawontenan keluarga ing Jagaragan ing dalem menika nembe putek kawontenanipun, umpaminipun dipun gambaraken kawontenan ngoten kados dene sinaputing mendung peteng dedet saben dintenipun. Lho ana lelakon apa Jagaraga? Aja dawa-dawa Pak, gek tes. Lelampanipun sepele Kanjeng. Remeh sanget. Piye? Jalaran kula nampi pamutahipun yoga kula prasetya. Kepingin lan sampun pirembagan kalian putranipun Bupati Mojo Agung Nata Sudirja. inggih ingkang nami pun Denajeng Sekarniti. Denajeng Sekarniti menika apal sanget Kanjeng. Lah piye ana apa kuwi sak tenane? Tenanipun nggih lelampan kula dados inggih kula tenanipun. Kok kula tenanipun? Pak, aja dawa-dawa Pak, gek tes. Iki urusan Kanjeng. kawin. Meneng wae to trembelane kowe iki ngisin-isinke wong tuwa. Tenanipun ngaten. Kula bebasan dipun sawuraken kados dene wedi. Dipun sawataken kados dene sela. Dipun jur kados menapa kan sumadyo nyanggemi dawuh timbalan dalem Kanjeng Adipati Panembahan Mas sesembahan kula wonten ing jagat madya. Syukur. Namung sauger kula menika kelampahan ndhawuhaken yoga kula prasetya menika kalian pun Sekarniti putranipun Bupati Mojo Agung Nata Sudirja Kanjeng. Inggih. Kula pitados panjenengan setunggaling dipati ingkang wicaksana bebasan mangertos kawontenan ingkang dereng dumados. Pramila ingkang saking menika sumangga. Iki prasetya wis tau Sampun saduk Kanjeng. karo putrane Dipati Nata Sudirja. Malah sampun malaka kalian kula menawi sampun mungsal wangsul Kanjeng. Lah Sekarniti piye karo kowe? Oke. Purun lelakusan kalian mila menawi badhe kadhawuhan menapa-menapa kula nderekno ya Pak. Sekarniti Putung disawatno, sawur di apa? Mlenyek diceprotno. dadi cetane kowe seneng karo Sekarniti. Inggih. Kowe kepengin dhaup karo Inggih. Sekarniti. Oke. Ketularan. Aku ketularan. Karo Sekarniti wis padha tresnene. Inggih. Wis bola-bali ketemu. Ketemu kok astane ngeten. Pepanggian. Ayo wis tahu ketemu antarane Iki sapa to Pak kok Adipati kok ngeres iki Pak? Nek ngoyo wis kandha dhewe rada ngene ya ora apa-apa. Wis ngono Nata Sudirja tak saduhi. Matur Waton suwun, anakmu kelakon dhaup karo Wah, Sekarniti. Kanjeng Adipati Ya, toh? sesembahan kula Kanjeng. Matur nuwun. Ya, Wis waton becik. kowe saguh dadi tak dadekke senopati ning Bajiun kene. Apa panyuwunmu sih bakal tak turun. Matur sewu sembah nuwun Gondang. Wah, bejo kowe nggih. Leku nenuwun Pak. ngersane Gusti. Kowe tak utus kaleksanan. Timbalono Dipati Nata Sudirja. Ya, supaya rawuh ning papan kene. Kula kepareng dalem kados Kene. Sirat pasé makan serona
dalem. Iya. Ing kedahipun menapa ingkang pun utus menika kedah kaliyan anak kula Kanjeng. Iya. Pancen aku sing dawuh. Aku sing dawuh supaya ngaturi Yayi Dipati supaya nganti putrane Sekarniti. Injih injih. Piye-piye padha slamet to? Inggih. Pengestipun wilujeng bekti kula katur Kanjeng. Ya tak tampa tiba padha-padha. Ha iki ngono. Yayi Dipati Nata Sudirja. Non injih. Aku mundhut supaya kowe sowan ning Bejiun bareng karo putramu. Kuwi sak temene ra ana bab sing bakal tak ngendikake marang kowe. Perkawis menapa Kanjeng? Anu. Ayo perkara Putra Kurna Jumilah. Putra Kurna Jumilah kuwi ra ning Kadipaten Bejiun kene iki rumangsa kaijen. Nah, butuh ruang. No. Injih. Kok nuwun sewu kok aneh. Mongko kadangipun injih wonten lajeng para abdi injih. Lah ya kadange priya ngono kok. Kadange priya sing dikersakake putraku kuwi kepengin ayo ana sing ngancani ning Kadipaten Bejiun kene. Injih. Ah, rening saiki kowe sowan bebarengan karo putramu Sekarniti. Saiki ngono. Upama lho iki ya. Upama putramu kuwi tak pundhut ngono kepiye? Boten perlu upami. Pun pundhut ngaten kula caosaken badhe dipun sederekaken kalian Ndaraden Ajeng Retna Dumi. Iya, Kula caosaken. Karniti. Dadi nggone Rama ditimbali barengan karo kowe dikersake dipundhut putra disedulurke karo Den Ajeng Retna Dumi. Gelem tenan. Pisah karo Rama. Alu wong pisah karo Rama tinimbang kowe nang omah. Lah iya Bener, to. nggih Les. Nek kowe tak pundhut minangka dadi putraku, rak njur kowe dadi siji ning Kadipaten Bejiun kene. Ayo ning Kadipaten, kowe bakal tak sedulurke karo putraku Retna Jumilah. Kaya ngapa bungaing putraku ing mengkone, sakwise duwe sedulur kowe rak ngono. Iya to Nata Sudirja. Injih. Kok akan dawuh. Ya. Nek ngono saiki Sekarniti rak wis dadi putraku. Injih. Mergane wis tak pundhut minangka dadi putraku. Injih. Lah rening Sekarniti kuwi saiki wis dadi putraku rak njur kuwi sak karepku to. Kuwi wis dadi panguwasaku. Iya to? Injih Kanjeng. Rening Sekarniti kuwi saiki wis dadi panguwasaku. Putraku Sekarniti bakal tak dhawuhake karo putrane iki Warok Jagaraga. Prasetya. Piye? Lah iya. Gelem to tak dhawuhke karo Prasetya? Lah iya aku rak wis dadi wong tuamu. Lah kowe bakal tak dhawuhke karo Prasetya. Prasetya seneng apa ora? Oke. Dadi kowe ya seneng karo Prasetya. Pak, Tresno tenan. Pak, Oke. kowe kene Pak iki ana sing bebayani Pak. Kene Pak, cedhak kene Pak. Kene. Warok Jagaraga, Injih Kanjeng. kowe wis krungu dhewe. Menawa Sekarniti kuwi saiki wis tak pundhut putra. Arening Sekarniti kuwi saiki wis resmi dadi putraku. Saiki putraku bakal tak dhawuhke karo anakmu Prasetya. Oke. Lho injih Kanjeng.
matur sewu simbah nuwun. Tegese panuwunku nggonku neges marang panguwasaning Gusti kelakon nggih. Nggih, Pak. Nggih, pokoke alhamdulillah, Pak. Nata Sudirjo. Kula Kaya ora dadi karepmu. Punten dalem sewu Rama. Kula saged ngaturi Rama nggih. Iya. Iso. Menawi ngaten kula pun keparengaken saged kaliyan kula sedaya nggih. Kena kene caket kene. Caket kene. Ah, kene caket kene. Kene nggih. Wah. Coba to sawangen Nata Sudirjo. Bocah sak kloro nek lungguh jejer kaya ngono kerak. Wis serasi to. Loh, Nata Sudirjo. Punten dalem sewu menika. Waduh, Rama wong menika. tuwa e. Sudirjo malah Nyun pangapunten Kanjeng. Kene. Do lingguh kene. Ora do mlumpuk nang kono. Tanggung jawabmu lho, Pak. Mboten perlu was lan sumelang. Ya. Menika kula mangertos saestu. Kogel manahipun Kinata Sudirjo Bupati Mojoagung. Ya, aku ngerti. Panjenengan sawu ngajeng sampun ngendika. Paring kelenggan jejering Senopati dhateng kula. Ya. Nanging kula nyuwun pangandika sepisan malih kula keparenga madeg dados senopatining Kadipaten Madiun ingkang badhe sabelo ngantos dumugi pundi kemawon kangge kertaraharjaning Kadipaten Madiun kanjeng. Ya. Pramila ingkang saking menika kamurkanipun Nata Sudirjo kepareng lilah dalem kanjeng. Ya, tututono kono. Nek iso direk-rek ya. Sapa sing munggah ning pangurahan Jogo? Kowe kuwi sapa? Bocah wadon wani mlebu ning Kadipaten Madiun ki. Punten dalem sewu. Menapa panjenengan supe dateng kula? Sik to kok supe. Aku kira durung tau ketemu karo kowe. Kowe kuwi sapa? Kula menika rayi dalem Adisara. Garwa ampeanipun Kanjeng Panembahan Senopati wonten ing Mataram. Oh. Punten dalem sewu ngaturaken sungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Kowe matur menawa kowe saka Mataram. Inggih. Lah kowe suwaning Madiun kene duwe perlu apa?
Nggih pareng matur selepat kula nyuwun pangapunten. Kula kautus dening Kanjeng Panembahan Senopati supados nyaosaken nawala menika minangka pertanda panungkulipun Mataram dumateng Madiun. Piye? Panembahan Senopati nungkul ning Madiun. Kasinggihan Mara coba kene, layange tak tampan. menika ingkang kaping sepisan. Ya. Layang ngandhakake menawa Panembahan Senopati kepengin nyawiji ana ing Bajiun kene lan ngakoni yen aku minangka jejering panguwasa ana ing Rat Tanah Jawa. Lah iki kok kowe nggawa kembang taman barang iki kang opo? Kula lajengaken anggen kula matur. Ya, Panembahan. Engkang kaping kalihipun kula kadhawuhan mijiki ampeyan dalem menika minangka tandha bektinipun Panembahan Senopati dumateng panjenengan. Mawi sekar setaman menika. Iya. Sak mangke sak sampunipun anggen kula mijiki menika sampun purna. Kula suwun lengseranipun sekar setaman menika badhe kula asta kondur wonten ing Mataram saperlu kagem siram jamas Kanjeng Panembahan Senopati. Ngono sing dikarepke Panembahan Senopati. Injih. Dadi wijikan iki kanggo mijiki ampeanku. Leres. Mengko nek wis rampung sisane bakal kanggo siram jamas Panembahan Senopati. Injih kasinggihan. Ya. Tekan semono bektine Panembahan Senopati karo aku. Injih. Kene. Sabipun pinggahaken sekedhik. Ya. Ngene. Sekedhap. Kok dadi kaya ngono? Rak kudune iki rak yo Panembahan Senopati iki teko dhewe nang kene wong Kados pundi? suaramu becik.
dadi Rama Panembahan, Mas. kowe nyebut Panembahan Senopati. Wong agung ngeksi gondo Panembahan Senopati. Rak yo aja Panembahan Senopati. Ah, ingkang pun kersakaken. Rak kudune kuwi Rangga Jumena Sang Aji. Ah, kudune rak kaya Rangga ngono. Jumena Sang Aji. Iya. Weh, kok dibaleni. Ayo dibaleni. Nggih mboten sah dibaleni. Ya. Rangga Jumena Sang Aji. Rangga Jumena Sang Cobi Aji. kados menapa? Rangga Jumena Sang Aji. Lecek. Ngaten niku. Iya. Kados pundi niki, Pak? Lho kok iya isih kurang cetha to? Inggih. Ayo. Rangga Ah. Jumena Sang